pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena numbas arto para lenggah kakung sumana putri kang minulya dadi ing menika pinanganten saring pitarsa kapanggihaken dadi nyuwun tambah berkah dipangestu mugi panggih pinanganten saring wit purwa madya wasana dadan wonten alangan satunggal punapa monggo saking ajeng dan dipanggih piranganten sarimbit kairing ungeling cantuka kang munyo sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wus dumugi wahyaning mangsa kala panggih pinanganten kakung mirah pinanganten putri ingkang satuhu pinundi-pundi nulat-nulada edi endahing budaya luhur humiring sesanti tetesing tias marsud di mardawaning budaya tulus budaya ingkang ateges budi daya ingkang tuwuh saking ing penggalih wondene tulus mengko redi saliring pangestu tumuju ing kautaman kawuryan penganten putri wis kepareng jenggar saking palanggan tumuju wonten ing sasana lung tinampen semanten ugi penganten kakung sampun sinengker wonten ing sasana panggih Kiyo kemlawi astoniro penganten saripit sami hamba balang gantal ingkang winasan gondang kasih dalah gondang tutur pangajaping sedya mugi panggih pinanganten saripit manunggaling tekad cipta rasa karsa miwah karyane kawistara ngiri kalanggen menika pinanganten saripit sami juweneng ajawat asta merapeki antiga kang cinaketing bokor kencana purna jawat asta penganten kene namida antiga pinidaing padha pecah sak nalika abyor pecahing wiji dadi gumelaring alam padang kiyo penganten putri laju anjengku sarwi sembah kalbu mring penganten kakung purna sembah kalbu sigro amijiampianipun pinanganten kakung Benjing menika mengku pralampito angin cari saliring Sukerto mugi tulus manggih arah harjo
Kambang kumambang Sekar Triwarno ing salebeting Bokor Kencana nenggih Sekar Mawar, Sekar Melati, Sekar Kanthil. Yekti wis winawar tembung manis lumantar kedaling lati dadi pambukaning karyatama kang nganggo kumantil-kantiling pandoming netra tumanem ing tungtunging nala. Paripurna amiji ampianipun pinanganten kakung pinanganten putri Kakanti jumeneng dening pinanganten kakung menika tangewenastan upacara adat junjung derajat. Kawistara ngiri kalanggenem menika panataning busana ngesta sarat sarana ingkang winastan iker uter saha kendi pratala. Kasunta ing bantala tepung gelang paribasani. Pangajaping segot sedya mugi panggih minanganten sarimbit manunggaling tekad cipta rasa karsa miwah karyane. Satemah wis pinasti minangka jatuh kramani mugi pinanganten sarimbit anggenya lulumbaning madyaning bebrayan agung sadengah pakarti boten alingsir saking paugrari nagari saha satataning agami. Ingkang winasani iker utara saha panjang ilang iker dumadi saking janur ingkang dipun namna wujute kados pokor cacah sekawan isine jajan pasar dalah cok bakal wardi kang sinandiker penganten sampun kineker tali ning kerami pramila kedah saged hama perempring hawa nafsu amarah alwa masupiah dalah mutmainnah lambang iker kau bengaken penganten ingkang sami Jawa Tasta ambal kaping 3 sedaya menika paweling kalamuntos sedaya ingkang wonten jagat raya dadan langgeng. Dari menika pinanganten sariwet kauteri dening kendi pratala ing pangajap mugi sadengah pakaryan ingkang kandhidhaken boten langlingsir saking kautaman. Paripurna panggih pinanganten putri arsa mapan wonten sisih kiringe pinanganten kakung dupi sampun jumeneng jajar sinambi gegantilan asta pinanganten sarimbit sigra sinegeban sindur ingkang awarni rekta mewaseta dening Rama dalasan ibu. Mugi pinanganten sarimbit tansah tinuntun ing ngereh kautaman pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan menawi tengah wenastan upacara sinduran utawi sindur pinayang. Lon anggenya hanganti pinanganten sarimbit paribasan tumaing lataing padha tansah nut mring wirama mugi sadengah pakaryan ingkang kandhidhaken boten alingsir saking kautaman. Lulus mulya manggih raharja pangging pinanganten sarimbit ingkang ginurubya kang sami hanuwung krida sarwa sarya sesanti arahayu kang sami tinemu susila prasaja ing salwiring gati. Paripurna upacara panggih tumuli kalajengaken tumapaing upacara krobongen tai bobot timbang pangkon.
Ngamusuraos nimbang bobot bebet bibiting pinanganten sarimbit. Dan inggih miwah keparingipun kang hamgugati inggih Bapa dasar adalah Ibu Martini. Ing samangke kalajengaken upacara korobongan utawi bobot timbang pangkon. Dan ini kepareng konjo dumateng panjenengan bobot dasar. Monggo katuran lenggah, monggo bobot dasar. Nggih, rati mepet Pak. Nggih. Monggo dipun rangkul, nggih Kang Putra, nggih kanan kiri. Nah, ngoten. Kawistara pengenten kakung kapangku wonten jenggo sisih kanan, pengenten putri kapangku wonten jenggo sisih piring. Astanipun Kang Rama karangkulaken wonten ing pamedanganipun pirangaten sarimbit. Paripurna bapa timbang sigra kalajengaken upacara tanem jero. Tumuli kalajengaken tumapaing upacara kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur tuna satak badhe sanak dhisik wong liya saiki dadi sedulur. Makarya lancar rejekine mancur. Kacar kucur paring pasemon bilih pinanganten kakung paring gunakaya dumateng pinanganten putri ingkang kedadosan saking tilam lampus kang sirulang suket kalonjono. Isine beras kawak, kacang kawak, dele, kacampur dados setunggal. Menika ingkang katuraken dening pinanganten putri kang sampun hanyadong kanthi linambaran sindur bangun tulak. Nggih telaske Mas, mun diangkat tangan kanane, nggih ditelaske. Ha, disuntak danten. Mun Mbak bilih sampun, monggo Mbak Niken dipun bundeli Mbak. Nggih, ampun kutah, nggih. Ha, dibundeli kang rapet. Nggih, lah. Samangke semonggo bobot dasar Ibu Martini kepareng jumeneng anampi gunakaya ingkang sampun katuraken dening pinanganten kakung. Monggo nyaket mriki. Nggih. Monggo dipun tampi Bapak Ibu. Nggih, ing samenika monggo menghadap kamera. Monggo bobot dasar adi mepet. Nggih. Nggih. Monggo lihat kamera Pak, Bu. Nggih, lah mekaten. Dan ini gunakaya ingkang sampun katampi dening piranganten putri katuraken dening panjenenganipun Rama dalasan Ibu ing samangke mugi saged damel ing bekaling madaning bebrayan agung.
Paripurna upacara kacara kacara sigra kalajengaken tumapaing upacara dhahar buku jendara manca warna buga sega manca warna wis ngarani pinayuan songsong janur kuning minangka pepataring pangayoman bilih rejeki minangka pikolane pakarti menika dede rejeki kang singklar saking paugerane nagari saha satataning agami dulang dinulang kapurwakan panjenenganipun pinanganten putri handulang pinanganten kakung monggo Kang Mas kula dilangge Kang Mas dinten menika kula masak spesial banget kagem Kang Mas Kuswayang. Iya ya Dik tak icipane Dik. Wah iya masakmu jan enak banget top markotop saiki awakmu gede tak dulang ya Dik ya pinanganten sarimit sami dulang dinulang yang menika nggambaraken pinanganten sarimit estu sampun golong kili kangge nyomangun katresnan mugi pinanganten sarimit ing samangke saged hababar dumateng putra turunipun ngantos kaken-kaken saha ninan-ninan saha ninilan mintuna paripurna dhahar buku jenar manca warna tumuli kalajengaken tumapaing upacara unjuan tumuli pinanganten saribet kaparingan unjuan toya ning utawi tirta suci seger sumyah raos sing toya ning utawi tirta suci suci laire suci batine benajab ugi pinanganten saribet kangge nyololombane madaning bebrayan agung sadengah pakarti tansah linambaran weninge manah saha meneping kalbu ingkang tinemu namung hayu hayem miwah tentrem purna krobongan paripurna tumapaing upacara krobongan tumuli kalajengaken tumapaing upacara sungkeman utawi ngabektan ingkang badhe pun pratisaken dening panjenenganipun Ibu Juru Sumbaga nedhi saking Sanggarias Paras Dahayu Eko Cakil Make Up jenggara saking Palangganiro pinanganten sarimbit ing mriku duwung sampun kalolos estining galih arsa sumungkem wonten ngarsanipun Kang Rama dalasanipun pinanganten sarimbit sami rucat canelo kanthi lon-lonan sowan dodo wonten ngarsanipun Kang Rama dalasan ibu hanya dong idi balilah idi pangestu angge nyomangun bebrayan anyar kene-kene ger putraku ger duh Kanjeng Rama ibu sembah bekti kula dumateng panjenengan panjenengan ingkang hanggula wentah kula wiwit alit ngantos dewasa
Ing menika kula dereng saged mbales budi pakarti panjenengan duh Rama Ibu pepunden kula. Ing menika kula tansah anyadong berkah idi palilah idi pangestu. Iya ya Ngger. Wis dadi kewajibane Rama lan Ibu mangestoni marang awakmu. Awakmu saiki wis duweni tanggung jawab ya Ngger ya. Wis duweni kewajiban. Muga-muga ngono mangun bebrayan anyar dadi keluarga sing luhur ya Ngger ya. Apa sing dadi panjang kamu? Apa sing dadi cita-citamu tansah bisa kasembadan ya Ngger ya. Dongane Rama lan Ibu arina kelawan wengi datan kendhat Ngger. Dari paripurna angaras padha wonten ngarsanipun Bapak Dasar Ibu Martini. Ing samangke pinanganten sarimpit arsa lumarap wonten ngarsanipun Bapak Kasno Dala Ibu Siti Mastiah. Duh Kanjeng Rama Ibu, sembah bekti kula dumateng panjenengan. Ing menika kula nyuwun berkah idi palilah idi pangestu dumateng panjenengan duh Rama Ibu pepunden kula. Ya ya Ngger, tak pangestoni. Muga-muga nggonmu mangun bali wisma. Dadi keluarga sing luhur ya Ngger ya. Kene-kene Ngger putraku sing banget tak tresnani. Ora krasa kaya dhewe ngisore wae Ngger awakmu tak gendong tak liling. Ning saiki wis arep owal sangka pangkone Rama lan Ibu. Saiki awakmu duweni kewajiban, awakmu duweni tanggung jawab Ngger. Sing amanah ya Ngger ya. Dak pepujeke marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Tansah mangge basuki Kang sarwi kaesti, sembodo Kang sinedya lulus Kang kinayuh. Kakung Sumana Putri Kamilya dan lulus mulya manggih rarjo panggih pinanganten sarimbit ingkang kalajengaken ucara krobongan jangkep sempeman sampun paripurna ingkang sampun kapartosaken dening Ibu Juru Sumbaga dari saking Sanggarias Parasdayu Eko Cakil Makeup ingkang mijil saking Laladan Gondang Kecamatan Ngawen Kabupaten Blora. Dari samanggi pinanganten sarimbit arsa kapendhet gambaripun sinagareng kalian Rama dalasan Ibu ingkang winastan foto keprabon. Kalajengaken foto kembar mayang dari tumuli kalajengaken foto keluarga. Ingkang badhe pun parseken dening CDM Production ugi CDM fotografer. Dari yang samanggi kunjuk dumateng sedaya keluarga saking
Dukuh Pulo Mojowetan, keluarga ageng Bapak Kasno Ibu Siti Mastia, dan disamangke sadari kebun kundur, semoga katuran derek foto langkung rumiyin. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetya ning ati kadung tresna mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ora bisa ilang saya suwe saya ora karuan nadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti cok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekan ning atimu saya gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresna dudu bondo nanging lungiting asmara dan disinarengan kalian EN Audio matur sembah nuwun. Ing samangke kalajengipun foto kembar mayang bojo dumateng Manggala Domas patasa kembaran semoga katuran siaga ing gati sawega ing diri ugi katur bojo dumateng sedaya keluarga ageng Bapak Kasno Ibu Siti Mastia ing samangke katuran derek foto seprene nggonku ngenteni janji iki prasetya ning ati kadung tresna mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ora karuan nadyan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ora kelingan wong ayu ta anti-anti cok pijer semoyo wae
aku tresno karo kowe teganing atimu saya gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukuraning tresno dudu pondo nanging lungiting asmara ukuraning tresno dudu pondo nanging lungiting asmara jadi sampun katuran nonton lungiting asmara kagem atur panyelo hanya rengi tumapaing adicara petik citra niki foto keluarga